warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Fitrana CS. Kali ini aku wis nang pasar ket mau kan Jogo guys. Tapi yo ngono bawane kan minggu-minggu padha nyantai guys. Jadi iki tapi dempul tok guys yo. Asine iki yo ireng anu guys. Mau aku ya santai ning kene soal iki yo minggu-minggu iki gak ono yo wong liwat tapi gak ono arang sentuh guys. Dulu ki apa lah yo. Kawane lagi cerah guys, ora udan koyo dek wingi udan terus jam awan kayak udan terus iki terang yo muga-muga rame guys. Alhamdulillah soalnya emang gak ono kegiatan ini guys. Iki wis bar gawe proyek nomah iki wis bar wis dia apa jenenge guys wis di guys kayak dulu guys awane kalau mandangannya kayak ngene iki. Gua kira-kira udan perayu guys, kok mendung ya kono. Gak ada yang guys, mendung ora. Aku pengen tengok ning kene guys, karo ngerti. Tak konjo golek ewan kae. Terus karo ngerti pemandangan ning Ratan. Yuk guys, pemandangan Ratan delok wong liwat sih ya guys. Dewi karo ngerti wong lewat ning kene ae guys. Tengok tak kanca lewat. Iki dadine iki ning omahku wis bar guys, gawe apa jenenge gawe paping iku wis bar. 4 hari wis dicor. Sing garap iku masih bojoku guys. Mas aku iku masih bojoku karo Mas Paniran disedeng Mbak Lipah lho guys. Ya lucu ya wonge. Jadi ini mau terakhir wis garap gawe papingan Twitter guys. Guys ki mau ya melok dicor guys saiki soalnya iku wis wayahe nganu guys. Ayo ngecor soalnya kena penyutan ki dadine yo nganu guys apa jenenge berlubang iki dalanane iki. Jadi nek nggo ngedoli wong kadang iki yo kejeglong lho guys. Jadi iki mau yo mes pisan didandani ono guys ceritane. Ini guys. Wis dadi meski aku wis teko pasar tuku jangan menit guys 5.000. Aku gak masak soalnya bar nyuci aku pecok kena pasar guys. Rusak panci terus ono otok-otok guys, otok emang 3.000 wae. Iki terus sing tahu yo tak campur besok. Karo tuku sate guys. Ya aku kayak sarapan besok. Siap memang terus pelayan guys. Aku nek dadine nek nyetek ini tuh kena cuma pokoknya ini guys nek asal pokoknya para tuku soalnya bojoku juga rewel gelem nek jangan tuku biasanya kan anak sing gak gelem jangan tuku. Aku juga rewel kok. Oke tak delok ini
guys. Bisa pancake temen-temen. Terus ini guys. Sisi aku tak unduh sih. Segede gitu soalnya. Kapan sih? Ini ya aku wis tuku kerupuk iki warna-warni kerupuk iki pengen bojoku gitu teh ono sing ini bareng guys. Boleh basri tukune nah aku seneng tambah. Gitu. Guys. Iki guys tak sepilno iki ono sayur menir aku tuku. Ya guys ya. Iki 5.000 untuk sak panci. Maksudnya sak ini. Iki ono oseng tahu guys. Oto-oto iki tuku sithik ae engko dine kok mampu. Terus iki ono satene. Dadine sarapan kisik guys. Sarapan kisik. Aku wis simbah sego iki. Karek akei. Aduh. Tak campur-campur guys. Ya, tak campur-campur. Terus yang tahu sedikit terus satenya guys terus sarapan siap guys aku tunggu ya kita tak tangguh guys tunggu ini guys asing tadi cerita apa dia lucu tapi masuk apa ya satu itu wah ini sarapan siap apa sih guys mau bilang Le sarapan le. Ini soalnya Mama juga sarapan ya, Dik? Ngapain? Tuku penggoreng sekolah. Tuku dek mango jangan. Oh, jangan ya sekolah dewe. Aku mau penggoreng sekolah. Tuku wis akeh dek nganu. Mari mangan bakso. Jadi ini anak saya mangan sego, guys. Nyanya kok enak gitu. Kan aku nang ndi tak iki. Ya pengen tekan aku ning gone kuwi deknane. Kok nyanya ki tak sak mangkok kok terus sing ngombo sing ora kok iki dipangan video Pak Eka. Aku dene dina yo ora mangan sego. Sing ndek ngene ditukokno bakso hani. Aku nek kono mangan lontong. Ya terus kita berarti ini kok jadi ini nggak kawan nih apa jangan jelas aja deh bawa jelas aku ini kan jangan pakai apa nih tuh jelas kalau santan bos jelas masa ini enak nanti santan enak kalau tak enak murah aku sih kan ya ayo jadi lo aku jadi kafe Ya. kowe rada mangan dong Udah mangan Basri, aku sarapan. bang nih lo Lah iya. Meski suasana pasar dino Senin di pasar iki sepi guys. Saiki lagi ono sing tuku ngene Basri. Oh, iki meju nggone Basri sarapan guys. Sarapan kayak sarapan aku wis sarapan guys dek mang rene sarapan sik wis bar tuku jangan dek mang terus aku sarapan ngono guys ceritane kene mak gawe barang jangan jaga guys apa yang naik iki ngene Basri
Tapi kok jalur itu sampai ini awak salamnya gawe. Sama dulu ya. Lagi nama sangat ya. Aku terus bilang nombor malah. Pengen Berapa berarti kilo? 5. Ini